Seren dhisik nduk ngaso sawetara ya iki kok lagu pepunggaan adate sinden iki karo jumeneng kok lenggahan ya upama dadak medhu ning panggung iki ya keduren mesake lendo carian perkara jumeneng mengkono wancine dhewe ya ngono nduk heeh piye mak alhamdulillah puji syukur konjuk ngersane Gusti ingkang Maha Nasa dene awake dhewe sak kanca kalenggan iki kelakon sowan maneh kok tembunge sowan maneh ya mergo awake dhewe iki nganti wolang-wali ditimbali ana ngersane para pundanan sanak kadang iki sowan nang ndi iki sowan ana ngersane para pundanan sanak kadang sing lenggah ana ing Kalisat Selo Mirah Ngablak Megelang. Oh dadi wis rambah kaping 4 mula diaturake gunging panuwun ingkang tanpa pami wonten ngesanipun para bunden lan sanak kadang sing lenggah ana ing Kalisat kene dene isih kepareng dawuh lan pitaya utawa percaya karo awak dhewe sak kanca dadi wis ping 4 wis ping 4 nalika semana kapurwakan bengi sepisanan 4 taun kepungkur sing ngasta bengi ponakanku utawa anakku lanang sapa Ki Keswan Dwi Nawaika. Lah kowe aku mbiyen kadhawuhan mayang awan merga nang kene kuwi manut pangedikaning para punden sing awan kuwi malah sing luwih penting mula sing awan digoleki dalang sing luwih tuwa saka sing bengi. Oh ngono. Lah terus tahun berikutnya dawuh meneh ning sing didhawuhi bengi aku terus awane golek dalang sing luwih tuwa meneh ben apa kuwi berkah kuwi iso lumintu. Ya sapa sing dipercaya ya kuwi Ki Suwanda. Ya tahun berikutnya tahun ketiga isih dawuh meneh karo aku sing mayang awan ya Mas Wanda meneh. Ya tahun keempat bengi iki isih dawuh karo aku meneh sing mayang awan ya Mbah Wanda. Ning bengi iki aku ora tanggung jawab sak kanca. Kok ora tanggung jawab sak kanca jalaran aku nang kene ngibarate kaya mara jejak utawa dalang tok. Lah kok iso mergo bengi iki kabeh sing tanggung jawab sing ngasta kenong kae kadangku sepuh Ki Suparjo. Lah ning kene iki sing aku dadi bingung sing aku dadi pitakonan kok biasane lewat admin utawa manajemen warga laras nek ora ngono ya langsung rawuh ning Sudungku Bantul kono ning kok kalenggan iki kok iso liwat sing ngasta kenong utawa Pak Parjo iki piye lara-larae jebul bareng dirunut-runut ana salah satu warga kene sing dilalah kuwi garwane
manggon utawa asale saka daerahe sing ngasta Kenong kae mula njur pasrah bongkokan karo Kang Parjo rak ngono dadi bengi iki saka dalang sinden pengrawit terus kabeh-kabeh pokoke tanggung jawabe Pak Parjo mula bengi iki adate Pak Parjo ki nek nabuh ki ngantuk bengi iki ora ngantuk. Mergo ya ngebasi bengi jan merwira tenan. Iya, Mah ya pokoke ya matur sembah nuwun ora beda liwat Kang Parjo, liwat manajemen ya padha wae kabeh ya sedulur sing penting kabeh mlaku. Iya, njur ujupe kaya sing wis-wis ujupe ya kuwi Merti Tirta lan sedekah bumi. Kok iso dijenengi Merti Tirta tegese Memetri Tirta. Tirta kuwi tegese toya utawa warih utawa banyu. Banyu kuwi ya nduk, banyu kuwi penguripan mergo nek ngendi ana banyu mesti ana penguripan mula ya wis lumrah nek terus diarani utawa sing digoleki kuwi jenengane Tirta Pawitra. Tirta kuwi warih utawa banyu, Pawitra kuwi bening tegese sing digoleki banyu bening. Mergo banyu kuwi dadi penguripan. Mula kanggo rasa panuwun terus ngaturake wujude sedekah tirta lan sedekah bumi. Ya sing mbok karepake ya sawise pirang-pirang taun kepungkur kuwi para warga sing lenggah ana Kalisat kene wis kaparingan kabagas warasan, wis kaparingan rejeki pirang-pirang mbuh rejeki saka apa wae kabeh wajib disyukuri jalaran ngene nduk. Wong kuwi nek diparing kok terus ngaturake panuwun kuwi rasane njur cumemplong dadi daran sing ngeco tur ya miraos dadi sandangan sing pantes diagem tur ya sandangan sing resik. Ya mula aku ya banget nggonku gumun karo dulur-dulur sing padha lenggah ana Kalisat kene nyatane bareng tekan kene wah kahanane jan rame gayeng gumarenggeng. Monggo aku bareng noleh nengen wah deloken kae lampu-lampu digawe kaya gendera merah putih ya. Tur ya sing tak gumuni wargane ya padha guyub rukun katon nggone padha ngetingalake guyub rukun bandha rompol daya dinayang samat sinamatan sing dadi panitia sing dadi RT senajan wis ora mikir babakan probya kepara malah iso tombok ning nyatane ya padha sengkut gumregut gone tansah ngregengake adicara Merti Tirta Kalisat kene. Wah jan muga-muga sing disuwun awak dhewe sak kanca tetep lestari jalaran acara kaya ngene iki ya nek tumrap aku iki dudu salah sawijining kapercayan ning iki adat budaya tilarane nenek moyang sing pancene yo tetep kudu dilestarekake. Mula nganti tekan seprene saben setahun pisan tetep diadani Merti Tirta. Nek cara nggon aku ya mejemukan, nek cara nggon aku meneh ana sing ngarani Merti Dusun kuwi kabeh tujuane padha. Ya sing disuwun taun-taun sing bakal lumaku iki kabeh warga pinaringan kabagas marasan nggone makarya uga padha sengkut gumregut kabeh pinaringana kabagas warasan satemah sing disuwun rezekine ya padha lumintu sak kabehe. Ya terus karepmu ya gandeng wis ujube iki wis diaturake saiki mingkari seneng-seneng dasare awak dhewe nang kene iki saben-saben mesti ditimbali komplit senajan aku mung ditimbali dalang tok ning mesti nganca apa ngarani kanca-kanca saka warga laras. Saiki saperangan gedhe saka kanca-kanca warga laras sindene ya saka kanca-kanca warga laras ning gandeng saperangan sinden warga laras iki saiki wis akeh sing do dadi bintang tamu tegese wis madhep manajemen dhewe ngono ya. Dadi ya wis payon tekan kono-kono wis duwe kesaguhan dhisik. Ya ning kabeh ben mlaku ya diaturake kabeh. Heeh. Dasare bengi iki awak dhewe ya ora mung ijen. Ana bintang tamune, ana mesti nang kene iki mesti ngarani bintang tamu. Bintang tamune sapa? Bareng aku nonton poster kuwi lan aku dikabari karo kadangku tuwa ya Mas Parjo, besok bintang tamune adikku wedok saka Sentolo, Tatin Titot. Ya terus ana kabar meneh
tambahi karo Mbak Eka uget-uget. Monggo lagi sepisan iki awak dhewe sepanggung karo Mbak Eka. Ya wis tau awon ning Banjarmasin biyen ning aku ora nyangik biyen. Bengi jan kanugrahan awak dhewe iso sepanggung karo panjenengane Mbak Eka uget-uget dikancani Mbak Tatin. Lan bareng aku lolah iki malah ana disengkuyung karo Mamat Bebleh. Dudu kuwi Mas Memet kalah kondang nek ora kleru. Heeh. Wong aku ya sok mantu ning YouTube ya. Mula rasa kesuwen. Saiki sing diaturi sing sepuh dhisik. Sing sepuh dhisik iki panjenengane Mas Memet karo panjenengane Mbak Tatin dhisik. Engko nek wis kuwi terus dinggo wajah baru terus ben Mas Memet mengko ben ngaturi anak wedok Mbak Eka uget-uget. Ayo Mbak Tatin karo panjenengane Mas Memet ben jumeneng ngudarasa karo awak dhewe bareng-bareng sinambi tetembangan, sinambi gegojekan, sinambi kangen-kangenan karo warga sing lenggah ana ing kali sakene. Pelok bareng apa pelok 6 iki, Dik? Lurut cinema lurut cita kae muluk. Ayo Mbak Tatin, Mas Memet. Den semene akeh kuwi sing paling disepuhke dasare sing sepuh dhewe ya kuwi Mbak Yuku Bu Prastiwi. Mula sing disuwun ki sawah berkahe. Ayo Yu Pras. Kaya kupulan satelit sakoten meneh Mas, pisan meneh. Sidane pisan. Sidane pisan monggo kowe mau apa meneh. Ayo aku yo selak kepengin ngudarasa karo adikku Tatin karo dulurku Mas Memet. Ya aku tak mbagekke dhisik karo Mas Memet. Diaturi mic-nya. Sugeng dalu Mak Liwo. Inggih sugeng dalu. Pajen. Kula menika nek bingung kalih panjenengan. Pripun? Nek ngaturi menika Dimas menapa Kang Mas? Anu kula niku kepun tuwa. Boh, nggih. Mongko udawa-udanane ketoke tuwaku iki ketoke. Kula niku pun 56. 56 to? Nggih. Estu niku? Estu. Oh, berarti ya aku nyebute Kang Mas. Nek mboten nggih teko Pak Puh. Nggih, wong ya. Wis pancen wis tuwa rek ngaku nom nggih pripun wong pancen nggih kula lahiran tahun 70. Ning mboten pasuryane nek kalih kula malah ketok tuwa. Malah boten jenengan kula iki. iki 51, panjenengan 56. Berarti kan lambeng selisih gangsal mawon. Jenengan niku jenenge awet timur, awet muda. Nek kula ki mbok ajeng ngomuni enom nggih mboten do ngantel. Ya, Dik. Dik. Aku lek ngomong piye iki lho ngono aku mbok pidak. Walah lah. wah durung-durung kok dipidak. Aja cocok murang-muring to. Ngerti dhewe mau dijagongke ngene iki disekseni masyarakat Klisat. Kowe iki dijodokke karo aku bengi iki kaya manten. Kok kaya manten? Lah iki mau. Lah ngopo wong jagong jejer ini lak kudune lak joget. Joget. Lah dhewe kok ora joget? Lah mbah aku manut jenengan lho. Lah kok manut kan kudune wong lanang kan manut wong wadon apa panjaluke wong lanang ki bagian nuruti penjaluke wong wadon. Ning wong wadon kuwi patute manut karo sing lanang, ngono lho. Bener sing lanang. Lah sing lanang bener apa ora iki? Ha nek kleru. Apa ya kowe arek melu blasuk? Ya kan paling ora iki mau ayo joget ngono kan bareng-bareng joget. Aku ora didhawuhi joget. Karo Pak Dalang. Aku ya suwe banget. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Wah, suwe banget mboten kepethuk iki jan suatu kenugrahan lho Mbak Tatin. Pripun ta? Jan pirang-pirang panggung ki aku ming iso ndelok nang YouTube karo manto status adikku wedok elok tenan. Wah, iki jan pendak bengi. Wah, jan sayape iso lebar, saya terbangnya saya ampuh. Nggih, alhamdulillah niku nggih berkat
dongane panjenengan. Yang saya amba. Kowe iki ditungake sayape saya amba kok alhamdulillah lho. Ya piye? Kowe kan di Pak Dalang kan muni saya jembar, saya amba sayape kuwi lak tegese kuwi saya lemu. Tegese iki ku anu Mas. Pripun? Tebane utawa tebane tatin jadwale iki saiki saya ora ming daerah Jawa Tengah Jogja ning saiki wis tekan luar daerah. Jam terbangin iki to. Nggih. Oh, tak kira nek jembar piantune ngoten kula lak yo. Nek kuwi rasah diomongke kena jembar. Lah iya. Nggih, niki nyuwun pangapunten Mak Cangik. Nggih. Tatkala rumiyin niku kula mboten kok le mblenjani niku mboten. Kula niku sakjane asli warga mriki. Angke to jare tahun iki kalih panjenengan ugi. Nggih. Betul Sida rawuh. Kula dilelah niku nembe manjing Bayu Bajra. Napa niku? Masuk angin. Oh, masuk Lah angin. nggih. Dados kula mboten saged mriki. Wong kula nek kalih mriki niku malah kalian Pak Kadus, Pak Carit niku pun geke baturan teng mriki. Lah niki sing yasa panggung niki riyen niku lemah miring niki mriki niki. Nggih ta? Nggih. Niku kula usul muga-muga sesuk niki digawe panggung kesenian khusus warga Kalisat. Ora ming 2 meter persegi nang dhuwur cilik. Saniki keturutan wonten mriki gadah lahan. Niki rencana ajeng dumugi mriko. Nggih to. Nggih niki dadi niki taun ngajeng tekan kono ya. Ning duwite kuwi empuh. Lah nggih to. Niki nembe kangklep. Lah niku jenengan anten tugu kok ngantos dhuwure kaya ngeten sinten sing damel niku? Sinten? Pak Suhud. Menek wit nika RT-ne niku. Wah ya elok ya penonton elok Walah. kono oleh. Luar biasa. Aku ki nek nang kene wis apal kabeh. Sapa? Ki Pak Sugeng. Pak Ki Sugeng. Kadus sing paling gemati karo aku. Oh, terus? Pak Sugeng ki nek karo aku blobone. Sak nembung-nembunge aku mesti diparingi. Diparingi. Aku kan tahu nongkon Pak Sugeng mending ngene. Sampeyan kok ndek jaket kulit apik. Gelem po? Aku ya arek muni gelem ki priye wong cara dinaene ora nolak. Nek pancen kono moh ya aku gelem langsung. Nek gelem pen. PN paring. Kurang priye? Jaket, Sepatu. sepatu. Kok ndek sepatu pantopel apik. Gelem po kowe? Ayo nek kira-kira sampean entuk ora apa-apa, langsung nyoh pen. Dipek sepatu mau jaket, Ya. sepatu terus. Ya aku ya ngono. Bojone sampean kok jan ayu tur gemoy ngono kuwi ya. Keke. Ya meni gelem po. Aku ya mikir-mikir. Nek aku cara meni, iya ngono kuwi apa ya kira-kira bakal dikekke. Ya. Kuwi saking bloboe Pak Kadus. Ora mbing nanggon aku tapi nang warga masyarakat kene. Iya. Kaya Pak Carik, Pak Agus. Kuwi adikku lanang si Pak Tomo Pandoyo. Pak Tomo kuwi bendahara bagian sing ngragati keuangan. Lho kene iki Mas Yen iki tukang pijet iki aku ya apal kene iki. Kok ya apal piyai. Lah wong kula niki bateh kok. Berarti Terus- jenengan khusus begini iki gandeng sedulur kene akeh. Nggih. Dasare jenengan ya wis dianggap keluarga Nggih, nggih. iki khusus ten Kalisat panjenengan gratis. Niki estu dalu menika nggih para sedulur sedaya nyuwun pangapunten Mbak Tatin. Cek. Bengi iki Bloko Suta kula mudhun mangkeh boten badhe nyuwun sangu napa-napa. Mang sekseni. Tenan lho ya. Niki sekseni Pak Manu Mas Cangik. Disekseni Nggih. masyarakat. Kula niku pun Niki rumangsa warga mriki. Lampung. Dados kula niku namung derek gembuli, derek nyengkuyung antanipun sedekah dusun. Bengi niki khusus warga Kalisat kula mangkeh mantap badhe nyuwun pamit boten sah napa-napa. Ming donga panjenengan sedaya niku estu. Tenanan. Tenan. Ha wis lunas ki. Ki. Wis Jebul wis oleh mulane apa karo arek ngarep-arep matur apa wis daki. wis langsung elung. Lung rawel ya. Mulane kok guyang-guyu sumringah jebul Lah, iya wis ora. lunas. Ning gandeng wis oleh Mas. Nun. Sing penting ngaturake ujube iki bengi iki apa, Oke. acarane apa. Lah. Sing penting atur Niki pose dadi dalu menika nek umume nyadran banyu kuwi nang wulan Sapar. Heeh. Umume. Umume. Ning khusus warga Kalisat ki nang Dul Kaidah. Kuwi nyadran banyu ya kuwi kali jembak sing manggon ana ning Laladan Mangli. Leres nggih Pak nggih? Kali. Tenan. Kali apa? Jembak. Kali Jembak. Lah yo jembak lho ora werna-werna. Jembak. Ayo Mas, kaline nang daerah Ayo. Mangli. Desa nerangke lho kuwi. nang
Mangli. Mangli. Iya. Mangli kono Gunung Sumbing. Kok iso mangli Gunung Sumbing? Lah ngendi? Apa nglentar tuh kan dhuwur kono apa? Ya kan biasane nek tok iki kan dhuwur mengisar-mengisar. Mangli iki dhuwur paduan kene iki nggon Mbah Kyai Mangli. Oh, mriki enten Mangli. Ana, dadi kono sumber toya. Ya kuwi sing sok dicaran-carane iki disedekahi diwilujengi supaya banyu ki tetep lancar mergo banyu ki sumber panguripan tumrap para manungsa sing lumintir ana ing laladan Kalisat kene. Nganake sedekah dusun. Kuwi ujube terima kasih. Sedekahan ki ujub matur nuwun karo sing bobak cithak lan sembung senggani. Mura kabeh ki padha ngelingake suduk nalika semana menggari ngrawat wis diparingi subur makmur kaya mengkene. Jur gawe ajang silaturahmi mula ana kesenian. Anane kesenian kuwi diajang silaturahmi, sedulur-sedulur mendo rawuh dianake wayangan, sedulur mendo rawuh silaturahmi. Berarti nyambung peseduluran. Ora meng anake, ora meng wayangan tok ning tetep karo sedulur do teko. Lah iya. Wah, iki mau tenan sampean mau mampir nang sapa? Embo nang dhuwur kono ndek sapa? Ramai nduk wong kene iki. Lah wong aku langsung nuwun. Pak Memet dangu boten panggih. Lah nggih. Heeh, terus. Wah, langsung sing garwane wah langsung tuk tudang. Wah. Apa? Metu wedang. Urung dilungguh kuwi. Apa tudang? Metu wedang. Iki nang kene disingkat tudang. Oh, tudang iki metu wedang. Oh. Seprapat jam lungguh bar udut langsung tuga. Apa tuga? Metu sego. Oh, metu sego. Ki Mas Tomo mau. Wah monggo lho diaripun. Wah iya iki ya bater ngono. Garwane motor-motor. Apa? Metu nggawa jeruk. Wah jan. Iki mau. Nek tudang iki metu wedang. Tugoe metu sego. Nek metune jeruk seger. Nggih, pancene nggih kok. Kok ora padha mau? Padha priye to? Nek tudang metu wedang. Lah iya. Tugo metu sego. Nek jeruk seger sumringah nang awak. Kok ora nek jeruke legi nek ora. Kok sik kok ora nganggo tu? Lah iki dilalah ora ditokke kok langsung kon ngonceki. Dadi ora nganggo tu barang. Ya mbok nganggo. Rasane ayo wis. Oh, soalnya ket awal wis nganggo tu lho. Tuga. Oh, berarti nganggo tu. Tuga. Lah iya. Nek nganggo tu, kudu nganggo tu piye? metune jeruk. Tujer. Nah iya. Ngono kuwi. Kok ora cocok to? Kok njaluk sing cocok ae lho. Lah kan tudang metu wedang ang. Tuga metu sego. Oh. Metu jeruk. Tujer. Sapa sing muni kae? Seru banget. Nempel. Nempel apa? Jeruk. Jarene mau wis. Lah iya wis diparingi ngono kuwi lho ya. Iki wujude masyarakat kene iki grabyak sumanah ya dulur. Dulur nggih. Nyatane. Bola-bali kula ning mriki ketoke nek ping 3 apa nenten nggih Pak Dalang nggih. Ketoke panjenengan saged rawuh terus temen. Warga laras wis gawe langganan. Lho ping 4 aku ki ngitung kok ping 3. Ping 3 apa 4 Mas? Ping 3 apa 4? Ping 4. Ping 4 kuwi kok sok lali tenan wis entek. Lah ya wis ping 4 iki rencana tahun ngarep ya tetep warga laras lho Mas. Nggih, niki nggih luar biasa sing delok nganti tekan dhuwur kono merono-rono kae sakono. Kono ya. Monggo ya tertib ya Mbak Tati. Nggih, tertib lungguh kabeh. Kaya ana sing ngadeg. Hah? Marep rono glulu-glulu. Endi to? Oh nguyuh ding lah kek. Tak kira iki kaya jare lungguh kabeh. Ya aja nek pipis nang kono kok tenan bleber tekan kene wong iki dalane. Apa Buta TV Kromo iso bleber tekan kene iki. Ya kan milih saka dhuwur medun ke lho. Lho, mula nak wayang ki nok, suguhan wayang ki tontonan ya tuntunan. Ngono lho. Tuntunan? Ya iki kan bayangake to nok. Mula iki padha karo kehidupane para manusia. Nek sing caket karo Gusti Allah iki cepak nang simpingan sing paling ngarep dhewe. Lho ngene iki Gusti Allah wayangan ki Pak Dalang. Pak Dalang. Sing adoh-adoh ngono kuwi adoh Gusti Allah kaya buta-buta ngono. Gudularan cah cilik-cilik ngono kuwi. Berarti nek wong sing adoh karo Gusti Allah iki cok ora kajen. Ora kajen gudulanan. Kuwi mula nek sing ala nang kiwa, sing apik nang tengen. Ngono lho dadi iki pancen wayang kuwi tuntunan mula langgeng.
ngono. Oh ngono ya. Sesuk minggu iki jek ono meneh iki kesenian iki. Janema. Apa Janema? Wah, cok ora tau nonton radio iki. Piye ta? Janema iki kebanggaane orang Magelang. Apa kuwi kesenian? Dangdut jadulane Magelang. Oh, dangdut ning jadul. Sesuk bar kuwi Agunsa. Wah, elok tenan iki. Jur urunan piro ngono. Ya wis rasah dipikir sing ben dipikir masyarakate sing penting wis lunas to. Aja dimek. Apa kok nek kelong kuwi cok ngomeki nggon wong dadi kelong. Kaya padake copet ta. Ayo ki ngaturake, ayo sing diarep-arep kuwi sampean. Ki Mbak Tatin ki setengah 11 durung nganti panitia mluno. Iki setengah 11 Mbak Tatin durung teko ki piye ditelepon ngono saking gegere. Lho, kula pun dugi jam 10 wau wonten nggih. Po iya? Iya ning aku ora ketemu jenengan nang ndi, Jal? Iki aku nang ngene sound system kono karo melu ngutek-utek iki aku. Supaya lan apike iki mesti ya ta Jawa aja. Aku ki melu ngatur bagian kuwi lho. Aku wali lho. Apa? Apa jenenge? Aku wali iki lho. Aku wali iki apa? Liser. Mixer. Iki nggon Pak Dalange kurang kum. Ayo, wah iki gedheke. Ngono. Sing ngatur ki aku. Kok saya-sayane ngatur-ngatur barang. Pokoke nderek ndedonga nggih Mas. Niki kagem masyarakat wonten Kalisat sedayanipun mugi sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng. Amin. Nggih. Sami sehat-sehat, lancar rezekine, rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Nggih. Ketok iki aku rene iki rung suwe kok wis handang rene meneh ya rasane iki kaya lagi wingi. Rasane kaya cepet banget ya. Nggih, kok iki apa ono wis setahun apa piye kok andang rene meneh ngono ya. Aku wis ana nek 10 tahun aku. Ngapa? Sing ora tau rene iki. Ora takon. Iki tenan. Aku sing bubak citak biyen nang kene iki. Agak wingi ra teko ngapa? Kandhane yo gerah kok. Gerah apa? Gerah penggalih. Rada anu, Pak. Rada kisruh anu. Ya pancen karang wong omah-omah iki kadang-kadang sok ana ayeme, ana kala mongso ana gegere. Niki lah jenenge wong urip. Iya. Iki mu yo ana sing njaluk kon fragmen aku nek fragmen ketoprak bingung nek karo Dik Tatin iki kon ngopo. Wonten sing ngersake fragmen. Enten. Kan werna-werna. Terus Mbak Tatin mau sak durung munggah, mbok menawa ana weling-weling ana piye to kepiye, mbok menawa ana sing request Mbak Tatin supaya ngersake nembang apa to. Nek weling-weling terakhir. Weling-weling terakhir. Kan ngomong nek ana weling. Tegese iki ana dawuh pengendikan. Wonten Pak Dalang menika dereng wonten. Nggih. Menika manut kemawon sing menapa. Engko yo digerke karo lho Mbak Eka. Napa Mbak Eka nggih wonten. Nggih. Apa arep dijumlenke sisan Mbak Eka? Mbok nggih. Sisantene bangane Mbak Eka. Mbak Eka jumeneng Mbak Eka. Ayo Mbak Eka sisan jumeneng. Aja ninggal aku trimo bonceng. Sampean tengah. Asik. Dina, Pak Bu, damel contoh. Lare alit sementen wis iso nggotoy lho. Niki contoh, tasih sementen wis nyati wis iso nyambut gawe, membanggakan keluarga. Monggo lare alit lho. Niki. Apa? Iso lare alit iki. Ya, kowe alit apa ora? Ya rada. Kowe iki rumangsa cendhek apa ora? Rumangsa cilik apa ora? Nah, wong samene kok alit ya jane ora ya. Nek nun sewu lho Pak Cemet. Menawi Mamat. Nun sewu asmanipun Mamat. Oh Pak Mamat. Iya. Kalau kita kau piayi mriko kok anu dagelane Pak Cemet ngono. Masa sakmene Cemet aku. Kupingmu lho. Mboten. Memet. Nggih, nun sewu lho menawi panjenengan menika priksani kula ningali kula kok alit menawi panjenengan nyengguh kula menika kelas pinten? 6 SD. 6 SD. Lah iki apa? genah nek ngawur.
Lah pira? Ngomong ngono nek aku ki sesuk lagi daftar PAUD ngono ngomong ngono. Iki lagi arep PAUD. Kok iso keduren kok iso kelas 6. Gek PAUD. Heeh. Lah mangkane aku nang masyarakat ki mau wong cah cilik kok iso nggotakke wong tuane. Ngono lho. Wis iso nggotakke wong tuwa. Kowe lek ajeh cilik to, Nok? Iki basane apa to kok wong tuwa kok digetak perang geblak. Gotak. Gotak. Lah wong tuwa kok rambute lho ketel kok iso rambute dibutak barang. Kok iso ampun macem-macem lho wis mau ngelokke cah cilik. Rumasane alit. Wong piyai kono piyai Kalisat kene lho. Kalisat, heeh. Awake dhewe lak bareng ta, Mang. Heeh, mau saka kono bareng. Ini kok iso aku kene dilokke cah cilik lho ngawur aku rene mau dilokke tremo sing mlaku ngono kok iso. Jenengan kok. Sapa sing muni ngono iki? Kurang ajar. Ana sing nekke tremos. Heeh, aku ya lara ati kok. Ajar iki. Wong kaya ngene dinekke tremos. Nek panjenengan mesti gak trima. Aku ora trimo. belonen aku to. Sapa? Sapa sing arek ngiseni jarang nang tremos kene ne? Endi? Aku lara ati menyu kok. Lah piye to? Kowe iki kaya kowe nek ben ketok munggah kene iki lho. Kowe ki mbok nang dhuwur kene men iso sepadan lho, Nok. Wis dilokke alit. Terus mau pakku butak. Ora. Terus iki apa mau? Gotak. Iki jenenge memberikan hasil kepada orang tua ki apa jenenge? Maksudnya iso mikul dhuwur mendem jero. Walah, mas saya gilani. Piye ta? Kowe karo wong tuwa kurang ajar. Borek pikul sing dhuwur go genter ngono. Tegese anake sing iso ngunggahke asmane wong tua dipikul dhuwur terus dipendem jero. Lah iya dipikul dhuwur kok nek geblak kepriye samono kuwi. Maksudnya iso wong tuane iki dijunjung. Wong tuane dijunjung, dihormati ngono lho. Oh, diangkat ngono. Heeh, diangkat terus tak uncalke kowe ngono. Aku susah njok ngomong. Iki piye? Ya nek karo wong tuwa kuwi iki sing sabar. Anane iki ya gelem ra gelem tok rahapi ngono lho. Anane iki tek kowe, Tin. Kok anane padake aku panganan. Maksudnya onone iki kan ming wong telu to. Onone ngono. Dadi gelem ra gelem iki ya ming karo iki. Dadi umpamane dhewe iki basa mesti kadang-kadang sok bingung. Kowe wetan kono kidul, aku lor. Kuwi kadang-kadang iki bahasa iki sok ora ketemu lho, Nok. Nah, nggih ngaten lho Mas Memet. Siji desa mawa coro. Coro ben gremet ning kathokmu. Coro. Aku geting aku. Tugas banget. Coro ki nek nang Solo. Mawa coro basa O ki nek diwaca ya O basa Jawa kok iso coro iki lha mirip. Sajake kulino digremeti coro. Iya, mawa coro. Mawa nggonmu. Heeh, kono ki O. Solo, Sragen O. Solo. Lah nek kene apa? O. Apa iya yo? Lah iya. Apa kuwi daerah iki? Oh, walah. Wih, karo sapa? Wong grabak ngono kuwi. Oh, grabak ngono kuwi. Wong silop ayo. Oh, cara dadi coro. Oh iya, beda-beda ya. Beda. Lah ya akrabe keluarga. Moto dadi moto. Oh, moto. Iya. Terus apa neh? Pokoke sing O dadi O. Motomu kuwi. Motomu kating petoto. Lah yo saya ngono. Motomu ngono. Heeh. Nek atene ra ngono paning ngonekke. Motomu ngono ya kaya apik ya. Lah pancen wis nek nggonmu apa nek moto? Nek mriko moto nggih moto. Moto ya. Dadi ya ming padha ya ming beda logat lho, Nak. Beda pengucapan dialeke. A I U suku katane. Nek nggonku kan Temanggung, dialeke ya beda. Nek cara nggon Mbak Tatin nek basa Ngayojo lak ora ngono, Nak. Benten. Wo, Bantul iki. Nggih, iki apa-apa kok iso ta? Wo, kowe le. Lah iki mbae wong gampenge. Nah, jojo, jojo. Gampenge, jojo. Nek Temanggung. Nek Temanggung. Bak pundhut di 20.000. Gitu Kanjeng ora oleh jantel lo ya. Api Mbak Yu, iki api. Api lambene api. Iki bahasane kok lambene lho. apa lah aku lek nang Sragen lambe kok ning kene apa? Nek kene iki cangkem ya. Nek ning kene apa cangkem? Apa le? Kaira. Cucut. Dados enek papan MC nggih menika dagelanipun cocote Memet. Aku saya ora kajen ki mak cange. Lah aku yo gon manut piyai kene kok. Ngajari bener saya diura kepenak ki nang awak iki. Nek Sragen lambe. Ya kan dialeke dhewe-dhewe. Wong tuwa dicucut-cucut ki.
Lah manut masyarakat kene cocot kok ya. Lah iya nek Temanggung dialek ngono lho. Oh ngaten. Oh, Dek Tatin. Mampir gonyong ya. Dek kuwe. Dek kuwe tak nembakku. Alah cidor. Cidor iya gane gayeng-gayeng ya. Iya ya. Cidor ngono ki Temanggung. Bu Prastiwi, mbok modar aku gak roh tenan. Iki ngomong apa? Niki bahasane kono bahasa. Bahasane nggon kula, Nduk. Ngaten lho padha. Iya. Temanggung ngono kuwi. Ngaten. Padha awake dhewe mau to yu. Aku yo gak roh ning pondokan kono. Lah kok tak kira panitia. Lho sing dalu. Lho sing dalu. Aku kaget mak teratat mak semrepet aku dinggeblak lho. Iya apa? Lah kok piyayine ngene? Nggogoke penak ngono. Waduh, apa sing arep diogok-ogok aku ngono. Gogok ki nek nang kene iki lungguh. Oh, alah Ayo iki ora ngerti. awake dhewe arep diogok-ogok. Lah iki. Kiai pindung sing dalu lho nggih. Nggogoke penak. Waduh, apa ya aku sing arep diogok-ogok. Gogok lungguh nek Semarang bedone. Apa meneh? Dlogok dlogok jaran ngono kan bedone kae. Kuwi nek kuwi jenenge miso gak. Lah iya kan beda gogok ki nek nang kene lungguh. Nggih. Lungguh. Gogokan kene sik yu. Ah ngene. Ngono. Iya. Ngertimu piye? Gogok Ya tak kira diogok-ogok. Ngono apa piye Mas aku? kaya rong tikus wae. Oh gogok ki lungguh wae. Nek gogok tak terus mlayu. Gunamu apa nek lingguh ki? Nek lungguh ya lingguh. Lingguh. Lengguh ngono wae. Gun aku tengok. Oh tenguk. Tengu ki lak sik kewan cilik sik nang tremos iku ya. Nanti ya. Tengok ora tengu kupinge. Oh nek nggonku isine tengu. Nggonku lato-lato. Wanyel. Kowe tau roh dek kono apa? Aku dingi ora yo biasane ngono. Umume. Masa? Umume anjir ngene iki ketok anu mlajer ngene iki isine lato-lato. Kok Umume biasane kok. apa ya? Iya, aku gak tahu belajar anatomi tubuh pelajaran IPA to kowe iki. Lah piye to? Ayo iki lho. Piye no? Dicoba aku nek anatomi tubuh iki kepriye? Kowe sing nang IPA kowe. Aku mbok pengen belajar. Ngerti? Nek Iki bleger lho ngene. kaya iki belajar IPA. Lah iya. Iki IPA bijine 8 munggah. Nah, terus? Oh, terus IPS dipangan. IPA, Oh, iya. IPS dipangan ngono. Apa meneh IPA IPS, IP-ne dhewe sing dipangan ngono. Iya patutan loro wingi. Mboten Pak De. IP ke biji kok pangan. Ya maksudnya iki tetep di anu. Iya. Yen pangapunten lho Pak De. Iya, pedhe-pedhe nek cah cilik ora apa-apa urung ngerti dosa. Nggih, Ya. Cah cilik dimaaf. Maaf. Nek kae sing ngomong mesti tak polong wis gedhe. Nggih. Lah ngopo? Dia kan cah cilik, arek ngomong sembarangan urung ngerti. Dia nek asal ngomong aku nek kuwi jerone lato-lato ngono arep tak apake? Tak nehke. Ya di. Saru. Kok saru to? Aku yang njaluk. Nah, cah cilik. Masa Ora aku pareng. kapan aku belajar nek ngono kok iso. Mosok gawe praktek. Jare ini saru kok njaluk. Oleh pra, nek ora njaluk Pak. Jaluk gede dak lagi. Aja senengane dolanan mainan kok. Aja ndek dalange. Ngene sinten? Ndek dalange ono sing duwe wis. Nah, Ora parang. gon sapa kira-kira? Ya ngenamu kuwi kok. Nggonmu. Nek pancen kaya mengkono, Nduk. Nggih. Wong tuwa ki ming garis sumar. Ya ora apa-apa. Lah iya. Malah disiki. Agar tak ngono kuwi ya tak ulungake. Nggih. Apa njaluk? Njaluk ya kuwi mau lho. Apa? Apa kuwi mau? Apa? Gotri. Iya wis. Lah aku lakre ra iso mlaku nek ilang gotrine. Ayo ora iso mlaku gecek ya lho kok iso angel. Nggih, Pak Dalang kok dadi meneng wae niki mbok bile wonten tamu. Lah aku kumur ya soalnya ngomongnya saus-sausan dadi apa mak arep nyelani mengko ndak malah ora prayoga ngono. Wong kula nggih nembe pisan niki lho Ibu, derek sowan nang Kalisat kene. Iki golongane apa munggah iki? Napa, Pak? Nggih, Pak. Dek, ora ngenteni. Oh, taban. Kusik, kowe kok ngenteni aku ki kleru. Bayar arep nyawer. Kusik. Arep nyawer tok apa ngersake lagu Mbak Tati? To Ranto? Kowe Ranto to? Iya apa udu? Yo, ora penak oh. Sik. To, kancaku sekolah. Ya to. Wah, yo ora iso kadung wis ndek kok piye to kowe? Ora iso kadung ndek kok jaluk.
ngene. Oh, mengarep nyawer. Oh, niki lho, Pak. Di sing wong dermawan ki dalange nek randehi. Wah, yo bareng tekan neti entek isan. Iki ndeke kono sik. Dicukupi kono. Ya kono dikono sik dicukupi. Niat munggah ora diitung. Sik. Heh. Ngalih. Lah, kuwi jek kurang meneh. Ya ampun, apa tak silai. Kok sadek nggo musik kok gampang nang isor siji kok sik. Ayo, nek munggahke telotro, dosa nek nganti ora. Ora kok njur iki ora iso. Nek susuki dijolke ketan loro. Ora main wis wani munggah ki wis ijol. Ngene gene 50. Nah, lha yo ngono kuwi padake kok anak kualon wae ra dineki. Sekor. Iki sing jaga sajen iki. Jenengan ki lho kok iso. Kunjungnya ambek kuwi. Oh, iya. Paranto, ajeng ijol gen kula mboten. Iya. Lah iki kok enak rupane abang tak ijolke. Iki cah cilik lho timbangane nangis. Iki digini lho, iki cok senengane sing abang, sing cok wis mateng. Joli timbangane nangis. Iki iya. Entek sing abang. Oh, entek. Mosok entek, Pak. Ngapunten nggih, Bu. Nggih, Pak. Niki cah cilik kok Bu lho. Iki cah cilik. Cilik kok Bu. Nggih. Mbok yo nonton kuwi kacamata. Ono sing gedhe apa nih? Ngarang wae iki. Wis Mas tekan kono gek iki wae aku gek arek tak reripih kok malah. Wis alah wis. Iya. Matur nuwun ya Le. Nggih. Kok yo Le. Pak jenengan nyuwun lagu menapa? Jaluk apa? Kesukaane niki sami. Napa? Tambal ban. Tambal ban. Wis ora nempel saiki. Ah iki biyen kejar kosok kae biyen ya aku pancen tukang tambal ban. Saiki iki aku wis dadi tukang laundry. Dadi urung ana lagune. Lagune apa? Urung ana. Oh, nggih. Ya. Niku tambal ban, Pak, nyuwune. Nyune pun terserah mawon. Oh, nggih. Matur sembah. Oh, pasrah lagune pasrah. Lebih baik kau bunuh. Pasrah iki manut ngono lho. Oh, manuk. Iya. Manut nek lagune ki to sing manut Dik, kowe pancen manut. Oh iya. Lagune. Iya. Manut eleng-eleng manut. Eling imut. Oh iya. Kowe kok meneng wae. Aku gembrunggung ya dadi masuk ra krungu dadi trimo. Ya. Pak Ranto matur suwun. Wah iki juragane anu ki kebo iki wis wah ya panjenengan. Ngesake napa nika wau Mas Memet? Mboten ngersake napa-napa. Oh meng nyawer tok. Toh ora njaluk apa to? Oh mboten kok. Ngoten niku kok rene-rene wah tenan nang pasar duit ku sebari. Wis ku ineh ngoten niku. Nggih. Diparingi wae teko sak-sake kanggo Pak Ranto. Ya diaturke sing alus-alus dhisik. Mbok pilih napa Pak Bu nyuwun lagu napa Pak? Kodang kuning. Kodang kuning ya. Siap. Kagem bawa mboten? Nganggo. Ya. Kene gek dorunan. Nah. Mosok yo awake dhewe ne timbali matur nuwun lho yu. Mosok dadak kon urunan. Lah ya kan kaya bapake mau lho nyuwun ora nyuwun lagu maringi lho. Ngono. Tenang to. Ngapa? Engko panjenenganku yo arep disawur kok. Nun. Sawur. Apa kawer? Pakde. Sing diparingi dikae bebungah niku. Marku ki sepuh-sepuh pokoke. Disawer. Iya disawer. Ora Mbak Tatin. Nggih. Mbak Eka iki asline jeneng asli sapa to? Nggih. Nah, iki perlu dikenake. Nggih Byung. Kok Eka tuget-tuget iki maksudnya piye? Ayo kuwi lho sing perlu aku dadi Iki penasaran kok dikenake dadi piye? Eka uget-uget ki jenenge asli piye? Nah. Terus kok dadi Eka uget-uget ki sejarahe piye? Inggih, menika aslinipun Eka Prihatiningsih Byung. Oh, Eka Prihatiningsih. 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 Lajeng wonten YouTube ngono kae sing jarene apa viral ngono kae. Viral. Eka uget-uget. Nggih menika wiwitane nggih awit saking jogete lajeng nggih enten moto utawi Moto maknanipun. masakan apa jenenge? Yo makna ngono lho Mas. Maknanya. Yo tak nggo semangat awakku dhewe. Uget-uget ki duwe arti. Artine Sinden sing ora bakal mati selawase. Oh. Iya. Kok iso? Lah iya pemane mati mbok digecek uget-uget. Arek dibeleh uget-uget.
arep disampirke cagak uget-uget. Dadi aku ora bakal mati selawase. Lho aku saiki uget-uget dadi ora mati. Lah nggih, pamane tesih uget-uget lak tesih urip ta, Pak? Lah nggih. Ning nek ngono ki ya, apa kuwi nak saka pradugaku Eka iki dadi uget-uget mergo jogete mungkin. Lah nggih menika. Lah mula iki awalipun saking jogetipun nanging dipun maknani mekaten Bapak Anom Surata ingkang ngendikan mekaten. Lah mula iki gandeng sing ngersake kodang kuning Mbak Tatin ben bawa, mengko sampean prakteke kok iso uget-uget iki joget piye? Oh ngaten. Iki setuju nggih? Masyarakat mriki uget-uget kersane joget ngoten nggih? Wah, jan kaya ten Olumbi iki kompak tenan. Lah nggih. Ya kene kompak-kompak ya, Yu. Iya jajal di. Wilujeng dalu sedayanipun. Oh iya. Kabaripun sami sae nggih. Pripun panjenengan mriksani Mas Memet menika sae nggih? Mas Memet sae napa sae? Sae nggih. Sepisan malih kangge paseksen. Sae. Adicara salajengipun nggih menika tlusupan utawi berobosan. Monggo sedulur-seduluripun kaya mamitke. Lah kene ya nganyelake kok muni. Keluarga ageng kene. Sae kepisan wae. Suasae. Lah senenge banget ora yo. Seneng banget apresiasi. Mesra nek ping pirang-pirang dadine engko diangkatke. La ilaha illallah. Ora. Kudune nek saene akeh berarti saking apike. Saking apike kepriye? Saking gilani kuwi kok. Berarti jenengan ora sae. Ndongake wong tuwa sing apik to lho, Nok. Iya tak dongake. Iya. Njaluk ngapura. Ora apa-apa, Nok, wong kecil cilik tetep. Pindho iki. Ndongake aku ki paring ana dirga yuswa ngono lho. Iya tak dongakno pokoke dirga yuswa. Pokoke lancar anggonmu Amin, yo ngene iki. Pokoke lepas parano jembaro kubure. Ya kan? Terusan Apik. nek ndoro. Aku seneng iki. Aku seneng nek ana kowe. Piye ta? Lah iki soalnya biasanya Aku nek pateni aku saiki kepaten. Jembar kubure iki tegese maksudnya lho, besok panjenengan bakal kabeh wae sapa wae lak tindak ana kono. Lak mesti kabeh ngangen-ngangen cita-citane swarga cadangan. Lah panjenengan tak dongake. kuwi jelas kuwi. Swarga pengen ndang saiki to? Hah? Aku ku tanggungane urung rampung, Nok. Mbok jajal dikaroke mbok menawa nang kono kepenak kowe rono nek apik SMS Aku ora dolane kok. Apa tatin sik? Hah? Maksudnya apa? Nilai tinjo nang kono nek konoke kok gayeng. Lah engko kowe ngabari. Aku ora kesusu kono nek arep dhisik. Nah, kono. Digege mangsa. Masange badhe riyen Ora. Malah Ayo coba dibawani. Ayo dibawani Jogete Mbak Eka. Patah-patah piye, Mbak Eka piye? Heeh. Nadyan wujud temong peksi. Elok tatin saben bengi bintang tamu suarane sih panggang halus. Piye to Pak Dalang mbok aja ngono kuwi to. Tenang kok nyatane. Dan lari sira umum saiki. Mbak Tatin, bengi iki uga di live streaming lumantar channel Dalang Sena. Oh, nggih. Ning bengi iki awak dhewe yo nderek Bila Sungkawa. Margi ibune sing sok apa kuwi? Nyoteng. Sing dadi kameraman. Kameramen. Mas Dodo kuwi ibune saiki nembe ditimbali Gusti sowan Gusti utawa seda. Mula awake dhewe sak kanca nderek Bila Sungkawa mugi-mugi almarhumah ibune Mas Dodo pinaringana seda ingkang husnul khotimah. Amin. Amin. Yo lanjut. Kosek-kosek. Lah piye? Mbak Eka uget-uget iki kuwi seniwati multi talent. Kejaba ngendang yo apik, joget yo apik, ning kuwi bawa yo apik. Lah Sing niki nembang yo apik. Mbak Eka niki lulusan wonten ing sekolahan Solo ICU Surakarta. ICU apa bar mriyang kok iso Institut Seni Indonesia tegese isi. kados panjenengane Pak Geter menika lho. ICU Isi Surakarta. Kok iso ICU? niki sekolah wonten isi
Ning enak iki dadi ai to. Ora. ICU ora. Macane nek Inggris kadang A iki I to. Iya. Heeh. Ning ngendikane Biyung mau lho. Piye? Kayak ning YouTube kan lho. Piye? Mbak, piye? Jare kayak gutuget kayak sinden multiplasenta ya kayak diomong iki. Kowe iki kuping. Aku kadang iso trenyuh. Kok piye to kowe iki? Pripun? Multi talent. Multi talenta. Talenta kok plasenta. Plasenta. Plasenta dawon wedhus. Aku jan raku gumbrung tenan nih. Oh nganu. Lho aku. Nek jenengan mboten krungu Mas, sound system tulung kontrole ngen dalang ditokne ben dalange krungu Ya. nggih. Dadi Keprokke kene wae klumpuke kene ngono. piye? Maksudnya iki ben dalange krungu ngono lho kupinge. Apane sing dikudu diatur mau nggon apa? Kontrol. Nek muni kontrol hati-hati. Lah piye? Hati-hati lho. Sinden seragel. Lho. Sinden seragen ra iso muni R malah. Dadi apa? Dadi lato-lato ya. Seks. Ya. Coba Ayo. prakteke mbacutke bawane Mbak Tatin karo dipraktekke nganggo uget-uget piye lho. Coba isara. Dibawa ki karo nganggo apa nganggo gaya lho. Oh kudu Lho menghayati. Oke. Ya. Gerak dan lagu. Gerak dan lagu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gem tau lagu ini. Alah ra apa-apa teko Kok mantep enak. Ya. halus. Iya. Yo wajahe. Kamera lho, pasangi kamera. Nggih, mesam. Iya. Nggih. Sikile sing pas lho. Iya. Nggih. Nah, iya. Dah. Wes ngene ya. Kowe nek gelut apa piye kowe? Ancang-ancange kuda-kuda ngene iki. Ayo ta. Ora posene kon sing apik. Yo, oke. Halo Manis. Ngono ora? Iya wis ngono. Piye? Tak delok rupakune stringan kaya wong blek ngising. Pes yedak kali ya. Oh, mboten sah nganggo gerak kok bawa kok. Wong pancen ugetu kejalukane kok. Ngoten. Heeh. Halo Manis nang Terus. Terus nek Yes. Ngene. Apa ta? Ngaten yo. Iya. dalange lek mati nganti ra kedep lho. Masa Ayo jebulane Mulsinta. talenta. Ayo. Wes suwe. Nganggo ngene ya. Lah iya gayane nak. Iya. Wis jadi gregetke temenan iki. Bah iya. Ayo dah. Iya. Aku anggere arep mangap disaut lho. Oleh jak omong terus lali. Lho kowe ki terus. nembang ngomong. Lah sing ngomong wae iki kowe. Kayak do nunggu Kene iki selak jengkel ngenteni. Nah aku oke diam. Kene wis do meneng kok malah kowe sing ngomong wae lho. Lah iya kok. Ha. Dang. Saiki. Sesuk Iya. Waswekan kula Iya. Goleki. Goleki kok karo jawel ki. Iya men cetok. Lah iki lemu nek gak digoleki gak Ora ketok. ketemu. Dadak dibekake banyu. goleki apa meneh? Yo goleki mau. Ayo golek apa? Jelaske. Golek omahmu. Ayo. Nake. Si podang pito. Dadi saking uget-ugete dadi menyura terusan iki. Nggih ta? Iya. Anu sembarang campur Pak nek kula. Lah saiki nganu Mbak Tatin wis terbukti nek ning joget iso uget-uget. Ning kabar sing tak tampa Mbak Eka ki yo iso ngendang nyambi nembang. Niki kendangane Saiki prakteke karo ngendang Mbak Tatin tetep bawa mengko sing joget apa sing joget karo sing nembang Mbak Tatin. Coba saiki Mbak Eka nenggon kendang ning karo nyenggaki. Kendang kali Mas. nyenggaki. Geser Mas. Kula Tukang kendang yo rono. Nyun ngapunten. Sampeyan nek ngendang nengen apa ngiwa? ngaten nggih sami kalih Mas. Awake dhewe sahabat ya Mas ya. Nuwun sahabat kentel kalih Mas. Oh iya. Ben penonton preso ngendang nang ngarepe Mas Wahyu. Ah nggih. Ya. Sahabat kentel. Nggih. Kapan nek ketemu? Aja muni kentel kok. Bateh lho ya wis. Nggih. Plek pokoke kanca plek ya. Lek.
Aja nglangkai iki lho nok ya. Nggih, nggih. Ya iki gunung iki. Nggih. Iya, minggir-minggir. Amit. Wes ya. Ah ben karo diwalik sik. Amit nggih Pak Kiswan nggih. Alon, heeh. Kae cilik oneng tenan kok nyekel kendang. Weh, nyekel kenong, nyekel kendang, nyekel gong. Nyekel liya apa wae dadi lah. Iya, aku pengen nyekel kendang ya dadi kok. Ya iya. Dadi dhuwit. Ya. Didol bre. Kendangku tak dol Iki sing nyekelake mike sapa iki? Mas Wahyu ngagem Mas Wahyu. saged Mas Wahyu nggih. Nyekelke mik. Nah, men kita Eh, bertatap pandang berduaan ini loh. Ya ya men. Iki Karo maksud iki dimatke Mas Wahyu. dimatke. Karo Mas Dijebus Wahyu ki kendang. wis seniorku dhewe wis tak anggap masku dhewe. Kuwi ya dalang lho Mbak Eka, sesuk mbok menawa dijak Niki dalang. Iya. Isuk dijak kolaborasi. Salim Mas nggih. Alah, modus. Adalah. Oh, apa bibir lho. Nah, gitu Pak. Iki kan sensitif to macange. Bibirmu Lo tasnya yang ada bibirnya. apa lambe Yo ngapura, tak dang belang gentung ingkang muni kagunganipun tutup. nggih. Wah. Gene apik ya. Apik. Jajal. Karol-al. Jajal nek aku sing ngakon, isora. Nggih. Pak Bambang tuku gedang. Ha iki. Say, Apa yo suarane so padha ya. gedange tugel-tugel. Iso naik. Iso meneh. Apa kuwi? Jiglok. Oh, jeglek-jeglek. Oh, bar tugel jiglek. Nggih. Coba saiki kecemplung blumbang glagep. Iki nek pancen iso, Kendang jos. iso, Mo. Sepisan iki. Iki jajal Duk, kita nek pancen iso. Nggih pripun? Pak Bambang cukur rambut. Nah, Ya. iki ben butak kaya Pak Kuneh, Mang. Mendina anggur petok Bambang dicukuri terus rambutnya. Ya ora apa-apa ta. Lah ya kuwi iki jan nek liyane Pak Bambang ya piye jajal Apa sampe liyane? Pak Masa Bambang. kuwi Pak Bambang. Pak Bambang cukur rambut. Ya Pak. jajal. Ya nek ora Pak Bambang Pak Kerto wis. Pilih sing endi? Ya wis Pak Bambang aku wis Lah iya. kadung akrab karo Bambang. Ya. Nang cilik. Aku jombok jak omong. Iki nyapa to kuwi? Iki malah dijak omong. Lek kansen mengko. Oh, malah dijak. Oh, iki jaga apa? Oh iya, malah tanganku iso ora rene tombok tangan iso. Ya. Sakniki nggih. Ya. Hei, Kok rambut. rambut lho? Pak Bambang Sing cukur salah. rambut. Sing salah nggon ngendi? Ah jajal muni piye mau? Piye iki mau kok koyo jajal? Kok sik Kuwi lah rambut iki. Kok sik iki artine muni rambut kudu iki. Yo, ora iki lho. Oh, tuh rambut. Baleni sepisan men cedok. Kuwi iki nganu ceritane Pak Ini kok- Bambang mau cukur ning liwat jembatan mau. Ora, Pak Bambang ki yo potong rambut ning rambut jempol. Kuwi mau dupal kok. Oh, jempol. Kuningnya dupal lho kuwi mau. Sing muni sapa? Ngono. Sing muni kendang yo kendang ora meneng ae ora protes kok awakmu protes. Lah rambut kok dadi apa mau? Kandhane ambak kendang iso omong lho Mas Memet. Piye? Iki coba bedean iki kendangnya ngomong apa ya? Jajal ya. Piye? Iki. Apa? Tung. Apa? Yo ing tung kok. Apa iki? Kula nuwun. Monggo. Anu bak pelecet nggih. Iki yo melihat situasi nek pas Mbak Tatin mengong awakmu tok-tok. Oh. Ngaten lho Mas Wahyu. Lah ya kok yo melu Dan sentimen nak wi. Mosok ana wong tutuk-tutuk. Ngono angger Kendang kok sopan nuwun. Mbak Tatin wis mangap-mangap kok menjenengan langsung masuk tok. Bahasane lho, Nok. Nok, Maksudnya piye? kok didekke mangap-mangapi to? Aku mangap-mangap dituthuk ngono. He. Hah? Ayo arti duduk kene. Oh, tuthuk genti ya. Mboten Terus, maksudnya pas Mbak Tatin nembang ngeten lho. Nyanding bisa dadi. Kaget aku. Lah iki ana dadi sampluk ngono gitu lho. Oh sing ngakon ngono. Sing ngakon aku dhewe sing kaget. Omong wae lho. Iki dibacotke sik. Nggih, lho kuwi ujak omong ae kok.
Nggih. Tombo saiki tembange sing nembang Mbak Tatin, Mbak Eka sing ngendang ning karo nyenggaki dhewe. Terus piramane digawe kaya mbluronan utawa sragenan ya kena ben iso sigrak karo iso asik. Oke. Ya, ayo. Ngono Wis praktek wis. Ayo Mbak Tatin. Ayo. Besok awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggul ising tak sayang mubeng-mubeng pinter enggak goleki ora krasa esuk awan nganti wengi nemen-nemen yen nganti liya kang nyawang leyang-leyang tak sawan mencok ning ngepang kekyak mak rindik saka kadewan sarwi ngoceh dheweke ngalih mencok Karo segak Mbak Eka. Ape? Nyokek Mas yo nyokek yo. Goyang yo Mbak Tatin. Ayo ya, Bu Eka. Nyokek Mas yo nyokek yo. Awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggul ising tak sayang mubeng-mubeng pinter anggengku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi manim-manim yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang kencangan tak rindik saka kaduman sarwi ngoceh dheweke ngalih Yo yo. mencokan Oi. Bela kae tak suwang mbak aja ngece Udang kuning agawe pikir Uget uget.